goyang Dek, selamat berjumpa dengan kami Turangga Tresna Buda Jatilanya Indonesia. Injih sampun katur Mbah Huti. Nggih, Mbah Huti wis saking utange wis lunas. Nggih. Duduk Evita malah ning Evita malu. Evita punya malu. Masih bersama Turangga Tresna Budaya. Kerja bareng AR Audio. Saja sih. Benjut. Ayo ya. Turangga Tresna Budaya. Enake lho. Lho aku. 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 Aku iki kasmarane ora doyan mangan apa maneh tulan pengen tansah ketemu dirimu seorang wong ayu tambah nono rasa tresnaku aku ning kene Dewi Apa pancen ngono atimu mang iya yen ngono ra beda rasane atiku saben dina aku kelingan dirimu dodo kamas tambah nono rasa kangenku sini dong
apa maneh dolan pengen tansah ketemu dirimu seorang duh wong ayu tambah nono rasa tresnaku Apa pancen ngono atimu mas iya yen ngono ra beda rasane atiku sampe dina aku kelingan dirimu dodoh kang mas tambah nono rasa kangenku kasmaran gawe ati kasmaran solahe kaya wong edan kasmaran lungguh cecer kadya mantenan muga-muga bisa dadi kasunyatan. Terima kasih. ya munggah maneh ngati-ati Cahayu Munggah medhot tak telateni ra apa-apa kok, Pak. iya sing penting wel-welane akeh